Kitab Setunggal Samuel bab 13 ayat 13 ngantos bab 15 ayat 13. Lan wadyabala pengawali wong Filisti wis ana sak pondo kang metu ing lowahane gunung ing Mikmas. Nuju sawijining dina, Pangeran Yonatan, putrane sang Prabu Saul ngandika marang abdine juru ngampil gegamani. Ayo padha nyabrang nyedaki para pengawali wong Filisti kang mapan ana ing sisih kono. Nanging ora ngaturi pirsa marang ramani. Ana dene sang Prabu Saul lenggah ana ing tapel watese Gibea ing sak ngisore wit dilima kang ana ing Migron. Lan wong akeh kang derek sang Prabu Saul kae kira-kira wong 600. Imam Ahia bin Ahitub sedereke Imam Ikabod bin Pinehas, putrani Imam Eli, imami sang Yewa ing Silo, panjenengane kang ngagem efod ing wektu semono. Nanging wong akeh ora ngerti mungguh tindake Pangeran Yonatan. Ing lowahane pagunungan kang diangkah arep disabrangi Pangeran Yonatan menyang panggonane bolo pengawali wong Filisti, ana pongole gunung parang ing sisih kene lan ing sisih kono, kang siji aran Boses, sijine aran Seni. Pongol kang siji mentongol ing sisih lor ngadepake Mikmas, sijine ing sisih kidul ngadepake Geba. Pangeran Yonatan ngandika marang abdine kang ngampil kegaman iku, payo podo nyabrang nyedaki bolo pengawali wong-wong kang ikuten iku. Mbok menawa sang Yewah nyarirani perang kita, amarga tumrap sang Yewah gampang wae mitulungi. Dadiyo karo wong akeh, dadiyo karo wong sithik. Atur wangsulane abdi kang ngampil gegaman. Sumangga panjenengan dalem tindakaken sakarsa dalem, adalem namung derek kemawon. Pangandikane Pangeran Yonatan dingati ati. Kita padha nyabrang nyedaki lan ngaton marang wong-wong iku. Menawa kandhane marang kita mangkene, mandheka nganti aku padha nekani kowe, nuli kita mandek ing panggonan iku lan ora munggah marani wong-wong iku. Nanging menawa kandhane mangkene, munggah mrene, kita bakal munggah. Amarga yen mangkono sang Yewah wis ngulungake wong-wong iku marang tangan kita, iku pratandane kanggo kita. Bareng sak karone ngaton marang bala pengawali wong Filisti, guneme wong Filisti mau delengen para wong Ibrani padha metu saka ing guwa pandhelikane. Wong-wong bala pengawali wong Filisti padha nguwuh-uwuh marang Pangeran Yonatan lan kang ngampil gegamani pangucape. Munggah mrene, aku arep padha ngajar kowe. Pangeran Yonatan banjur ngandika marang abdini kang ngampil gegaman, munggah ngetutno aku, amarga sang Yewah wis ngulungake wong-wong iku marang tangane wong Israel. Pangeran Yonatan banjur krekelan munggah kaderekake tining abdini. Wong iku padha mati katempu tining Pangeran Yonatan. Dini abdine juru ngampil gegaman kang mateni wong-wong iku saka ing mburi. Kasoran kang kapisan kang kelakon margo saka panempuhe Pangeran Yonatan. Lan abdine kang ngampil gegaman kang oleh pepati kira-kira wong 20. Iku kelakone ana ing wewengkon kang doe watara setengah palukon ing Pategalan. Tumuli tuwuh pagiris ing pakemahan, ing ora-ora lan ing antarane rakyat kabeh. Uga para prajurit pengawalan tukang rayah padha giris lan bumi nganti gonjing. Temah nganakake pagiris kang saka Gusti Allah. Bareng para prajurite jagabaya sang Prabu Saul ing Gibea Benyamin weruh kang manggono iku, lan wong padha ribut lumaku mrana mrene kaya alun kang ngombak-ombak mrana mrene. Sang Prabu ngandika marang bala kang padha nderek panjenengane, niti priksa
pabarisan sapa kang ora ana. Banjur padha nitipriksa lan kasumurupan yen Pangeran Yonatan karo abdine juru ngambil gegaman ora ana. Sang Prabu Saul banjur ngandika marang Imam Ahiya, "Klambine efod gawanen mrene." Amarga ing wektu semono Imam Ahiya kang nganggo efod ana ing antaraning bangsa Israel. Nanging nalika Sang Prabu Saul lagi wawan sabda karo imam iku, saya kisruh kaanani ing pakemahane bangsa Filisti. Temas Sang Prabu Saul ngandika maneh marang imam iku, "Tokno wae." Sang Prabu Saul lan sakai wong kang derek panjenengane banjur padha ngumpul. Bareng padha tekan ing papan peperangan, katon kabeh wong padha pedhang pinedhang, dadekake geger puyengan. Apa maneh wong Ibrani kang wis lawas manggon amor karo bangsa Filisti, sarta kang wis melu maju perang awor karo wadya balane, padha balik ngiloni para wong Israel kang padha nderek Sang Prabu Saul lan Pangeran Yonatan. Malah bareng sakai wong Israel kang padha umpetan ing pagunungan Ibrahim krungu yen bangsa Filisti padha keplayu, para wong iku padha manunggal ana ing paprangan. Mangkono anggone Sang Yehuwah mitulungi wong Israel ing dina iku. Peperangan iku ngombro-ombro nganti ngliwati Bet Awen.